kena. Rame lur, sian lur. Rame lek. Iya. Rumah rek. Neng jero mau gak ono lunggone blas. Mang ono kosong ya langsung ono sing nggoni jan. Nah iku. Iki seta. Apa? Mateni en. Kena koneng, kena koneng. Ya opo rek? Wis ado-ado ternyata nggone penuh isan lur. Yang kena mbak yang kena kena ngawur ini nanya leh boleh ini kok dipepet lagi iya yang ganjeng lagi iya pepet yang lu ada jurang kan kok suasak nunggu ini kali sip. Jenenge es tiramisu. Regone iku piro mau yo? 10.000 lur. Lumayan lah. Iki es apa ya, Mas? Es kasmaran lur, padha karo hati sing lagi kasmaran. Oh, es kasmaran padha karo hati sing lagi kasmaran. Ana nyamuke lur. Ana nyamuke. Vitamin lur. Kok aja kok vitamin vitamin ono vitamine lho kaler enak iku wis drop no ada drop ono kaler e ya ese iki wis es apa ya mbak es kaiti green tea iki apa enak enak iki roti bakar iki sempol iki es apa ya mas rangi regane piran mas 10.000. Mas, oh. Es apa itu mas? Es taro leh. Es taro. Piro ane itu? 10.000 balik leh. Oh. Es apa itu mas? Pompes durian. Pompes durian. Piro ane itu? 10.000 an. 10.000 lor, 10.000 pop es. Lek njalo kopi ireng ono. Iki es apa itu mas? Oh iya mas, sebenarnya mas. Lumayan murah lah. Oh,
Jangan lupa klik like, comment, share, dan subscribe. Dengan subscribe kalian akan support channel ini terus untuk upload video yang menarik. Salam sadulur dan salam asik. Kaslur.